Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini aku golek jajan. Ning kono. Iki pengen jajan guys, gak miss. Mendek guys. Yes. Oke guys. Jalan-jalan guys. Kalau ini cek enak lot-lotan ya ternyata. Ayo naik. Tengok kene naik. Oke naik. Oke naik. Enggak ya. Gitu. Aku senang. Senang ini naik. Apa naik? Arah manis. Dan jadi arah manis ada. Apa mau? Tumbas jajan nih gue nih. Anu Mbak Santi, Susanti. Mulai. Anu. Iki jam pira yo nayo? Apa barengan guys ning gone mangan. Kene iki? Lagi. Gone Mbak Misek nae. Gone Mbak Misek nae. Barengan acara apa? Acara apa? Acara barengan iki kurine nae. Wes guys, iki tak bener Mbak Miski. Wes tak kreseki naik ra kalau. Kresekan. Menuju Mbak. Mbak. Iya nek kucing ya Allah. Aku di. Kejane piye nae? Astagfirullah nae. Ndang apa di? Mbak. Kita ini guys. Mbak Mis. Ya, Pak Rono. Mbak Mis ana kucing. Kucing. Turu. Yes, nah. Guys, soalnya anak kucing aku gak wani. Nganu. Ya Allah, Zan. Kenapa? Mau macam gatuk nang gepulpan sampai nak. Ya guys, bilang ada ni. Ya.
Iki jam piro nae? Sak kok napa ya, guys? Aku bingung. Sak aku pengen kok mbok yen kok. Wih, guys. Pengen apa? Apa? Pengen apa? Sing nang pasar ya. Oh, Nang pasar. Anda pasar onde-onde apa? Melon, melon. Lho dicipono tenan nih dangan. Pulpen, Masya Allah. Hanjim iki. Balkane hanjim. Demi gak salin lek. Sapa? Kamne di nganu. Aku urung guys, tak benek-benike coplok tak dandani. Jeneng no. Seindut Ya loro. ya loro. Aku ndek ane. Dia pas cilik. Cilik ae aja gede kok. Lah. Kok ndak dadani gak roh. Des naik. Senuden gak ngono. Gak roh. Ya gak roh. Gak roh. Ane loro apa siji? DUT Seindut. Ngono lah. Ane loro ya, ane loro. D. Maksudnya senuden. Wis sendut, walang kok nek gak ngono gak roh terus. Iya, terus gak roh wong kene gak roh jenenge. Sendut terus nek. Wes, sijine aku. Fitri Incing. Oh, Kok iso Fitri Bu Esen lah, kok iso Fitri ki akeh. Kayak soalnya kayaknya akeh lho Fitri. akeh Fitri Parman, Fitri Jono, terus Fitri Gono, apa? Iya. Wi yo lek yo. Wis misan aku mak ngatemi merah. Tambah kayak merah. Entah kan nek wong tuku barang jenenge. Ya Allah tulisane Naira ndang koyo ngene guys ya Allah. Tulisane ndelok. Lucu meneh ya Allah. Ya Allah. Ini lho guys. Bos apa nanti bos? Apa? Nanti bos. Tunggu dolanan. Kita tulisannya Naira Seindut. Tek blur HP ku. Ini lho aja brogal kono ki brogal. Tulisannya Naira. Kok cah cilik Seindut. Ngene iki. Tiga merah dhewe ya gak apa-apa nggawe wong merah. Lah iya, ya wis nya. Kok cantik banget. Oh, sing kudak ya. Ya Allah, rip Pak iki jan ame-ame tok ya. Lek Ora aku mang yo ning omah. Jere Mas metu wae yo. Mari ngono aku pengen apa jenenge? Ning pawon. Walah. Pawonku terus kucingnya metu. Dene kaget aku wedi, bingung reso metu soalnya dikeki pakku ka lho. Apa jenenge? dibeki. Ndak kuwi. Sing sapa? Kucing Mbah Rom. Nek kucing. Tapi ki apa udan lek yo. Golek udan iki, guys. Yo. Baru nek peteng Kalau udan iki mendung jenenge, guys. iki mau gak masak guys, ini jangan tataran sak segone iki kok ngene Mbak. Tasim untuk ceko. Jangan apa iki guys ngarani? Jangan ketek. Mari mono gimana ambek iki. Kayak gini. Terus iki kok ngene Mbak Arom. Tadi lagi mau aku gak masak guys. Gak bisa masak oleh terteran kabeh guys. Gini mana kuda guys ini jangan lagi kisah kok lonceng ngerti ya guys. Sekarang wis podo budal kayak wong ngomel guys. Ternyata podo budal. Iya awannya mendung guys. Jadi ini kok ya paling hujan tadi ki. Anakku mas takkan budal karo Mas Vino guys. Kayak kalau ini ketok kayak ngene mamani. Oke nih kita ya guys. Mamani. Otelan mana guys? Jadi iki mau aku gak sebuah barang balikan soalnya aku mlebu jam 3 guys. Kan undangannya jam 3. Terus aku gak sudah melok soalnya aku mau jam 3 ndek mang ape BCI yo gak sudah guys. Jadi nih iki aku urung nenggone mahani ndek mang anakku wis takon budal karo Mas Beno karo Caca iki guys wis budal isike nenggone Mas Yofi. Kayak hujan guys, hujan terus ya. Tapi kayak emang wis mulai bareng sene, jadi aku tidak sendelok. Iki kan yo hujan, kodonan kok ndelok iki guys. Coba kono guys, ngono. Ning gole melahani. Iki hujan, iki pasine hujan ngene guys. Karena iki dulu ngene ora terang-terang. Ya wis ngene.
nggak terang-terang. Iya, tak ngarah terang guys. Terangnya yo bongkok bini gitu enak ngene iki pokoknya awet guys. Jadinya aku gak sida terang balik pangko aku jalan kok dhewe guys dhewe anake rono. Kayak yo wong apa kaya ngono guys. Cuma aku wes nganu nyumbang ngene Mbak Mi saiki kok soalnya aku ngaji lapanan aku juga iso melok aman ngono. Mbak soalnya aku jogo Mas Riki kan ana acara ya guys yo. Pendake Mbah Sami pendak Pindo tadinya Mas Riki ku jaluk iso jam 7 tadinya memang dia wis mantuk ngono guys. Jadine aku katanya gak iso melok ngene Mbak Mis. Terus nek nggone Mbak Yem iki durung tak tukokno guys. Arepe tak tukokno iki lho onde-onde ngenteni iki ya guys, ngenteni masih apa jenenge onde-onde iki soalnya nang gek menyang. Setelah udan guys, jadi wongnya nang gek menyang. Awet iki lho, supiratan kok pulang gak nek motor. Kok kidul gak nek motor. Kolor iki nek motor ya guys. Tapi kita mulai mergawe ya Sophie padahal dia malam minggu malah hujan kayak gini. Nah di sore ku ya hujan guys, udannya sore sampai pandek. Dia makan aku apa jenenge urung turu toh. Aku ngerti rono rene guys, soalnya kan ada pasar kan ngerti rono rene mripat iki. Besok ki aku ngelilir jam 2:30 ki ojo udan gimis. Udane ket sore dek iki guys. Enggon tekanmu tuh udan ora. Nek ning kene kadung udan ya wis ngene iki udan terus pokokan ngono. Udan wadem ning kene guys. Pernah ki ndekane iki yo enek udan sampai umai rubuh ning daerah kedulan ngono lho guys. Ning ndi Bondel. Terus yo ono sing udan es. Dan es-esnya kerikil-kerikil cilik ngono lho guys. Terus daerah-daerah kono ae lho guys. Aduh ngene. Tapi akeh foto mulai. Tambah terus emang mau kritik-kritik iki tambah luwih nemen udane terus. Aku kan iso mama kandang terang-terang apa magrib apa tak tutup guys. Aku pe mulai soalnya nek maghrib nek kadang terang ya wis sak tutup. Nah maghrib aku pokoknya gak ning kene, nek kadang ini juga ning kene guys sak tutup mulai. Ngono ya. Wis kok tak ndelok sik guys yo, boleh wis iki burung rengane. Ya aku pete bahasa onde iki nanggo payung guys soalnya hujan guys. Foto konden sik guys. Guys aku sembas onde guys lagi. Tak tundasa 2 bungkus dari Mbak Yan soalnya uangnya ada anak acara ngaji guys pendak pisangnya pendak pindone Mbak Sami guys ya. Terus emang aku tunda sedikit guys kalau tak nami soalnya masih terus saya tak nami dia anakku itu kenapa kayak awal itu terus tidak Mbak Yan biasanya nggak ada jajan guys. Terus kinau saat timbas nol onde-onde ae ngono guys kane emang kan ada tokonya jajan gak terus aku mikir kain pas sore lah timbasno onde-onde dicampur karo tahu dicampur karo itu sebenarnya molen ngene nek iki jawabane ki hawane udan ngene iki asline dhisik aku tak tulis mangkok guys tapi kayak hawane mendung terus tak juga jadinya aku timbas iki ae praktis kok guys tolong lah enggak ya guys ya terus aku tutup sik soalnya iki udane gak terang-terang aku tutup ae guys padem ning kene kok ono lampu ku apa tutup ae iki daripada ning kene ya guys saya tenang ya kok
lanjut kan oma ya guys ya, lanjut wae. Itu kami guys, kalau kami guys, itu adalah ngobrol. Guys, cukup sekian konten kali ini. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih buat yang sudah subscribe. Aku kok mana guys, gak bisa ngomong anak aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.